Dahar Sugeng Dahar dipun rahapi pasugatan kanthi sekeco midhangetaken Ersa Music. Bapak Sumarti, Pak E Angga, wonten ugi Mas Basang, Mas Vino, Mas Sutarjo BG, Mas Terno Tania Jaya, Mas Agung, Mbak Tata ora pedhot. Ora pedhot iki ngono. Lah ngapa pedhot? Aku ora godak patune. Apute iki karo nyimak lagu zaman purba. Iya karo nyimak. Tengu. Rengu ya tengu. Mikir bebraya
ini saking Hamong Rawuh.